pun tari kuda kepang perang tanding kalian Prabu Celeng Sregi. Para mila kados pundi babaripun ugi salah lamesan para putra. Kawula sak kanca, kawula sak rombongan namung saged ngaturaken sugeng pinaringang sekeca, sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran ing wasana Legawa Putra. Katuraken sugeng pinarak, sugeng amirsani. Sumoga Ampet datang kali Mas Abid nyuwun sewu sampurasun pangapunten kula nuwun derek langkung dolor Raga Legawa Putra Latala Waraga Legawa Putra ayo Latala Legawa Putra Katon kaliyan Cilondra saking Mandra Sela Gerniti Sela kang aran Watu Gerniti kang aran Sumurna Cahyaning Pating Gumebyar kadya lintang Pimpong Sekti. Iya Mas Kajir Abimanyu yoi Jos Jos
Lakawa Putra Hello Hai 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 Lah La tala. Oh oh. Hey. Ho. Ho. No. Alright. Oh. Oh. That all. Hai. Ho. Hai. La la la. Waraka Lakawa Putra Yo amor wani pagelaran puniki seni Jawi asli ing kutha Nganjuk Asri Lakawa putra ingkang andhepaning leluri budaya Jawi mrelapa kalestari Lakawa putra
Waroko Lekowo Putra Menyang saking sasana busana mangpak wonten ing papan Pagelaran Agung lahpunipun candraning dening para kandhang putra ingkang rasuk busana kaprajuritan katingal bagus rupane pedas trape terkinas Sinondra yen cemara kadya Raden Mas Bagus hormati Look. Oh. Buku sing dupa kang melun ngono akan tiasang peke kawangku sagung lire jajahan mula wing wasana para tamtama waraga Legawa putra lumaksana pandhita wing baris yo bayak siap siaga Legawa putra kita enjoy bareng kita goyang bareng lo putra adakah orang lain selain diriku adakah cinta lain selain cintaku apabila ada katakan siapa adakah orang lain
putra 20 tahun Kang Mas umur kawinan kowe karo aku urip biadang jejodohan nganti saiki durung duweni momongan aku kuwatir Kang Mas ninggalno katresnan oh dik sayangku ojo cilik hatimu tresnanipun kakang ora kaya jerik weteran momongan ngono kersaning pangeran cintaku suci sehidup semati Kang Mas bembong sakjeroning ati bareng aku krungu ucap Kang suci nantian kowe dik mandul ora duwe turun aku ora bakal ninggal sliramu yen pancen ngono ayo padha bareng apa muji supaya aku nubrani Gusti Kang Mas bembong sakjeroning ati bareng aku krungu ucap Kang suci nantian kowe dik mandul ora duwe turun aku ora bakal ninggal sliramu yen pancen ngono ayo padha bareng apa muji supaya aku nubrani Gusti Legowo putra pas Warnayaka pinangka prajurit lan barangit prajurit Prabu Kalana Sewandana ingkang tumuju wonten kraton Kediri ngasta serat panglamaran dumateng Putri Kediri kang jejuluk pusukaning Ayu Dewi Sangga Langit Panjangeping Srana Patemboyo Praja Kediri
nanging dereng daku anggene penuh mampah prajurit bantarane prajurit Prabu Kelana Sewandana ana sak tengahing Gunung Kendheng kabigal dening sang panguwasa Gunung Kendheng sang Prabu Jaran Sregi Lekhawa Putra Lekhawa Putra Boys, bro. jegrek tanggayah Gusina Karata Pratap ingkang sami Tirturangga ingkang kabaripun dhateng setunggal atus kandhas sekawan kang perang tanding Klen Prabu Celeng Serdi para mila kala sarombongan aturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumoga sumoga hai Lekhawa Putra Nyuwun sewu Mas, kula badhe nderek pirsa. Napa leres niki daleme Mas Joko? Tiange alit Mas, kumis tipis lenjer kuning. Pilih mlampah kados Raden Mas Janaka. Ora kliru dene asli ramu kowe sapa? Sajake aku wis nate pirsa. Nanging Mas kumis tipis lenjer kuning. Nami wingi jenengan ngobrol janji. Aja dadi atidik aku pancen alidik wong sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki katon ayu. Apa bener Mas ketingin kamu? Aja dadi atidik aku pancen alidik wong sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki katon ayu. Apa bener Mas ketingin kamu?
Sun uji pring pangeran, sun uji pring pangeran. Mugi kadang mitra sami kalih saking sabdi kala tinebeng saking bilahi. Om sekaring bawana langgeng, om sekaring bawana langgeng. Dadak mulung kang manggon nereng-nerenge gumelar. Legawa putra badhe ngayahi kewajiban nuwun tambahing pangestu, nuwun tambahing pangestu. Legawa putra Cita jernih yatama Merehtan kembanganing pabudi Mongkan nantian tua pikut Yanundan mikani rasa Yakni sepi asa polir sapa semut samang sani pakumpulan kunyak kanyo ali sami putra sareng sergi semuanya ngamuk semuanya ngamuk karena neng marati siwi
Sinamur resmine itu Sinupa sinu Kanata Mereka kanata Takat tineng labong Lu Kantu menaping tanah Jawa Agama Agame Lakbawa Putra Boys bro Mangga Sari Yoi Lakbawa Putra Celenge piye Pak Celenge kamu Ayo le Sikatan Sikat Podrak Lam Lam Asal nabunge Latala Latala Hai Oh Ajar terus Sikat Latala Koordinasi Mas Yoga Koordinasi Mas Yoga Latala Koordinasi Mas Yoga Mas Yoga Mas Yoga
Mas juga dikoordinasi mohon Mas juga. Mas-masku tolong anu Mas niki acarane Mas ngesane sing duwe kajat jenengan genah to nyuwun sewu Mas Mas juga sampean gua muring Mas juga nyuwun tolong kesadarane lek Git sampean koordinasi lek Git Iki wargane awake dhewe lho Mas. Ayo awake dhewe wayahe seneng-seneng. Ora golek musuh. Kita ciptakan suasana Mojoroto siang hari ini kondusif nggih, dulur. Dilanjut. Kabeh dulur. Mojoroto mak iki. Gayenge oleh ngene iki. Dipun kondisikan riyen nggih. Bapak Lekowo Putra amankan leko Mas Kandil kondusif. Iya. Ora apa-apa, Bek. Lekowo Putra Puji sekar ring wong agung genyo sampun paling berkah mring prawarga Lekowo Putra
Mring Rembaka Mring Rembaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala kemaripan lawan raharja goncarane Legama putra puji syukur mring Bang Agung kenyo sampun paring berkah mring prawarga Legama putra Mring Rembaka Mring Rembaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala kemaripan kelawan raharja goncarane Legama putra puji syukur mring Bang Agung genyo sampun paring berkah mring prawarga Legama putra budaya Jawi mring Rembaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala kemaripan lawan raharja goncarane Legama putra sono puji dumateng pangeran ning pangeran mugi kadang mitra sami kalesa saking sambikala dinabihna saking ilahi acelakno ing trungkepi karasa junjung budaya seni Jawi asli rapi tata krama Duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kawula sarombongan Legama putra ngayahi kewajiban paling panglipur para kadang pirsa Legama Legama kalisa ing sambikala minangkani pamundutan gending
Loro Wuyung kagem tuan rumah Ibu Sumina monggo sugeng midhangetaken sesarengan Legowo Putra larane loro hari dimen mari godku loro ati aduh nyawa dodokku sumo arep rasa apa pancen teko mbok manuk jeneng bareng sate aku nandamu Putra Legowo Putra ore ore Ayo iya loh as ayo kan urip rena-rena ceritane ora nyawang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih kondo salah ubet ilang kaya cerita urip kang parodi lodhoyong langite mandung sugih waras ngrasa suwung kala kondo kala obat ilang muspra tada saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune ayo dong arep baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang parati kinari sesaya beda bojo sing maune tresno kepencet mong selapuro ning pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan kaya cerita urip kang parati Legowo Putra lodhoyo langite mandung sugih maras rasa suwung tambah lawas
rasa bojo ayu pamit lunga tara saya abot janggane nyawang anak cilik ditinggal ibune harap baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang pardi hinarisi saya beda bojo sing maune tresno kepencet wong ponorogo nang pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan Dorje dumateng para kadang sutresna budhe kakung dalah putri kang sami dan hormatan ing mriki sakderengipun pagelaran kula lajengaken malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni menika anggenipun ngluwari ujar inggih punika saking keluarga Mbah Suminah nggih leres nggih nggih mereka ingkang gadhe ujar mereka ujar kaping sepindah mbok pilih putrinipun ingkang paring asma Mbak Intan mereka sampun gadah putra utawi ngandung badhe ditanggapke jaranan wonten Kediri mereka ujaripun kaping kalih menika ngandung putra jaler badhe ditanggapake jaranan menika sampun kelaksanan nanggap jaranan Legawa Putra. Menika ugi kasusen dening Kaki Danyang Nyai Danyang Ibu Bumi Bapa Angkasa badhe dipun luwaraken ujaripun saking keluarga Mbah Suminah. Mugi-mugi kinabulan napa kang dados panyuwunanipun ugi slamet saking ngersaning Allah. Kagem bacaan bismillah punika luar kajengipun keluarga Mbah Suminah. Bismillahirrahmanirrahim. Luar. Pendurje sampun katur adicara kepat luar menika saking Mbah Suminah keluarga. Mugi-mugi tansah wilujeng rahayu kalih saking sampikala ugi dipun paringi rejeki lancar berkah barokah. Amin. Allahumma amin. Oke, kali ini kembali diucapkan selamat sore kawasan Mojoroto, Kota Kediri. Pada sore hari ini kehadiran rekan-rekan konco-konco dulur-dulur dari Legawa Putra bawisnya jaranan Indonesia. Kali ini Legawa Putra hadir dalam rangka acara tasyakuran ulang tahun yang ke-1 menika dari adik Muhammad Hafiz Alfitra. Dan juga doanya semoga adik Hafiz benar-benar menjadi kebanggaan orang tua, selalu berbakti pada orang tua dan menjadi manusia yang berguna bagi keluarga, desa, daerah dan tentunya berguna bagi nusa bangsa dan juga agama. Amin. Kali ini juga mitra kerja yang sangat luar biasa ada Elsa Pro, audio super gleger, super jeduk Jawa Timur, Indonesia. Juga Legawa Putra menghadirkan diva
diva topnya Indonesia, artis topnya Jawa Timur. Tentunya berikan suguhan terbaik buat panjenengan semuanya. Bareng-bareng Legowo Putro, Elsa Pro Audio, tak tampilin all artis. Legowo Putro ada Anggi Puspita, ada Della Octavia, ayo dong, Latola. Modelnya sek ngono ta. Oke, kali ini all artis, ada Anggi Puspita, juga Della Octavia, juga ketambahan satu Sanju. Gendok pernah Tanju. Oh biasa kesetrum ora wedi orang. Tes tes. Princess Sanju. Ces inces. Neng arep kono ndang. Nang cepak kono. Engko tak lungi mik. Mbak Anggi monggo mike. Oke. Satu lagu spesial ada Kalaweton sudah bareng-bareng Legowo Putro nggih. Be sayang, jerse munyar ya. Jerse munyar. Anyar yo. Wah jeruk minum jeruk. Nyanyi ya. Kipase sing nyar. Menyanyi nyoh nyondang. Boleh. Terserah. Monggo. Bisa konfirmasi dengan keyboardnya ya. Taman Jurong Om Yas.
Oke, sudah ini. Ini gimana Mbak Maya? Satu lagi Mbak Dela. Satu lagi Mbak Iya, Maya. iya. Apa lagi Besti enake? Ada request mungkin dari warga Mojoroto Gang 6. Apa? Nutup botol, lagu apa tedek nutup botol ide? Ada yang minta lagu tambal ban. Tutupan botolmu gitu. Iya. Lagunya apa ini? Oke. Tambal ban. Sudah, 3 lagu sudah, monggo kembali. Yen kelingan marang sliramu wong ayu
kaya rinu jet jroning atiku jaman biyen-biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa nek sapono sliramu nate prasetya bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama pilih karo priya liya janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mangkatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku bakal longso duh wong ayu welingku mring sliramu aja tega welas putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cit jroning atiku jaman biyen-biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa nek sapono sliramu nate prasetya bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama pilih karo priya liya janjane iki mau salah sapa kok ati sliramu mangkatake tresno ora nyono atiku uga ora kira yen saiki uripku bakal longso wong ayu mong welingku mring sliramu aja tega welas putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mangkatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu mong welingku mring sliramu aja tega welas putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo
pasrah karo kang kuwasa Legawa putra Nurjih dumateng para kadang sutresna budaya kakung dalah putri kang sapidan romapak pasugatan solah kridanipun tar